Nah, oke bro, assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Bertemu lagi dengan di channel Jawa Sing. Jawa. Oke, jadi Rina WD sudah bisa konten lagi seperti biasa teman-teman. Setelah kemarin libur dan kemarin alhamdulillah pas libur kok enak acara apa? Karnaval. Jadi SD, SMP, TK melaksanakan karnaval. Dan ternyata karnaval itu walah sampai begini teman-teman. Daripada sing umum malah apik sing iki lho. Iya leh, apik malah. Iya nek anoman. Lah iya, drambe iki kabeh sasate. Masjid nuki. Lah iya. Jadi karnaval sing umum ini ternyata masyarakat umum itu sekarang yang ada di desa kita, di kota kita itu apa antusiasnya udah tidak seperti 5 atau 6 tahun yang dulu. Iya, Bro. Ya mungkin karena Covid ya lho ya. Nek saurunge Covid kae cek walah ya ditunggu-tunggu malah sing umum. Cuma saiki makane kok aku ki bingung iki lho umum kok didhisikno daripada sing TK, SD, SMP ngono kan ternyata apike kuwi dan banyak pesertane malah akeh sing TK, SD, SMP. Ya Pak. Ya wes, kita guys, konten lagi. Konten pertama hari ini kita buka guys. Intan kan kemarin dia pulang dari umroh itu langsung neng mobil kuwi ngomong mbak Mas, aku jalukno ya apa jenenge Dere nih gini, Mas Jaki cek enek apa ora? Ya nanti tak tanyakan. Walaupun ini Jaki ora. Yo mau digolek. Digolek notang. Iya, wes. Ki aku tak nembungi Jaki dhisik. Ya berapa Jak aku tuku ning nggonmu. Wes rong pasang wes ayo. Iya lah. Aku lho, Jaki juruk ora yo. Untuk lanange ku lanang kabeh. Aku iki masalah ora mbok tuku ora apa-apa lho, tapi ora apa-apa maksudnya yo engko iso cekel purane ku engko. Ya wis didelok sik wae rono. Ora ono ae lah. Jake ora aja. Ije sithik. Kak aku pengen tuku wae. Ojo lah ora penak lah aku. Ora penak pijet ta? Yo nek aku Ya mesti engko anu wae lah ngene lah yo, sing penting kena cekel purane. sik ngene Jak yo. Nek kowe mbok pasrahno aku, iso reso kuwi mesti kecekel. Tapi jahat. Lho, tapi bedane karo sepemilik. Pemilik ngerti dhewe. Wes Tega ora mlebu bur. Alah gak keneki. Ngono mesti. ya wes aku pengen tuku ning nggonmu wae. Wes nanti ndak masalah piro-pirone piro sak pasange. Ora usah. Umumnya piro lah umumnya? Paling Yo. dari 30-an gitu. Ya sak pasange Selawe. rong Sitoke selawe. Sak pasang rong. Sicoke selawe. Sitoke selawe. Wes selawe 100 wes papat. Ya, Selawe. oleh Usah. oleh wes poman. Penting iso cekel pura lho. Ono ae. Udang juwas tak anu ni ora iso cekel. Ora tapi kowe ngerti lanang wedok. ya ngerti lah. Ngerti ya. Ngerti ya. Engko lanang kabeh rak yutek yo. Ngerti judulnya. Iki judulnya iki. Dadi Gak ngerti Intan nek. ngenteni le. Lah iya. Wes 3 tahun ora manak-manak Bu. Ora mandul tan ki. Sama. Lah wi Sama niat peni kono. Diopeni sama ini. Iya, dia kan Intan kan duwe kandang ki, kandang kucing sing ning samping omahku lho. Kan kan kena dikandangi to. Terus sementara tiket kono dhisik sampai lulut. Ben apa lo maes. Berapa lama isek ora ketang dicono apa berapa bulan atau perang minggu ngono kan. Oh ya awakmu yo kayak ngerten lah. Perang dino wis apal. Iya, Bra. Terus penting kan Intan pengene kuwi. Wis kene Engko nek ngecolo, nek ngetak imok tak kek ilmu. Apa? Ilmu Jawa. Kowe kan rong pasang pon. Heeh. Bojone sitok, lanange loro. Bojone loro, lanange loro ya. Iya. Nah, engko nek pengen jolo ki misal sesuk mbok berno. Heeh. Sayape semproti minyak wangi. Berapa? Ben bandang wae wong ku melok ning WM. Pemikat kuwi. Kamu kayak blueprint ya. Ora emang ngono le. Blueprint dhewe penting. Ora enak le. Iki lho kita per bulan sih. goyang lho. Ojo ini Apa? par mesme. Halo ngene le. Yo, kuwi sikile kuwi template raja. Malah dadi tekan dini sing gawene Jaki ning kono malah ngoro. Kalung. Raja. Dadi kontol-kontol kuwi yo karo bido kuwi malah ning Bandang kabeh. Bandang. Bandang le kuwi. Piye kayak raja? Ya ngono mending. Sak bido Ojo raja le. Apa? Dendrat. Kok Jadi iso dia beda? kan nyantol kesakit piye. Terus dia ngertos wah kudu tanggung jawab iki cah kuwi. Wis lah guys, ayo kita ke rumahnya Jaki. Kita apa jenenge? Ya aku Jaki bukan pemaksaan Jak nek gak oleh gak apa-apa. Aman yo. Tapi yo aman, kita masih bisa mencari yang lainnya. Yang di situ banyak. Soalnya bakal duraki to. Kuwi lho. Akeh ora bakal doren iki. Akeh lha iki ra yo enek pon. Iki ki dijawab Kuwi kok. lho. Sing Pasar taman anyar lho, Jati dipajang lho.
Taman Anyar Jati Iya. Dipajang. Oh kono kuwi enak. Eh. Ya wis piye tuku ning Ning kono kono. sambo, eh? Apa ngene jaki? Tapi den ku sira apa? Yo ora apa-apa. Ono asik ya. Bola. Wis aku tuku ngene jaki ngono lho. Penting aku iki kancane duwe tak larisi. Wis mbok didol borane kan gampang. Piye kowe? Ya ayo rono sik to. Ayo, Gak Gas. ayo, gak gelem. Oh ora dileh kok iku kan diopeni. Diopen ya. Ayo. Kan karo sithik. Ben beranak. Ayo meneh lho, Cuk. Ya iki wis menguatkan atine nggo oleh wis selesai guys. Lah jawaban mau kok kena pucet peno. Ambas dari uga. Oh iya tau. Ya lah. Teko meja iki. Ah, demi ber. Cek Siti yo. Soalnya apa? Kene iki merono mesti don aku kabeh. Sing piye e? Sing kandang-kandang ini. Gede. Ya. Lah kok gede mau. Iya. Ini iki dicolno iso wiper ya. Soalnya apa runcul iki? Ucul iki. Kurungan iki copo tidak? Nah, terus pripun jenengan mileku? Ini kudu kucing. Itu malah panas pasti. Ah, demi ber lele. Loh, karo Siti guys. Dan nanti ajak. Tekare sithik jak. Yo piye gak apa-apa, kan mulai kecil ya. Aku wis iso mangan. Penting wis iso mangan, Cak. Nek ndi Oh, jadi dua akuarium ki. sak nganu sak pasang. Oh, ojo cilik nemen-nemen. Engko malah Gak cilen kuwi ngeloloh. mayung lorong. Suwi ngelolohe. Kuwi yo yo Le, wis anak loro neh Le. Kae. Sebelah. Kuwi ngendok. Seri jeruk lho, Cak. Bisa berapa? Kuwi ngendok Jon. Lah ke jambul ke gede apa cilik ki? Kan ana ndoke. Nah, jambul ana apa wedok? Jambul yo belum tentu wae lanang wedok. Kurang tentu. Kalau masa aku ya jarene jambul iku ya tak sekolah. Cocok ya. Seorang. Kuwi nek sing ngangkel aja. Ini gelintan, guys. Akuarium meja ki. Ya kuwi lho. Akuarium tanah. Iki piye iki ditokno tapi mau. Ora pasang. Modelane enek wong delok iwak iki Le, seneng wae Le. Itu apa? Mau ngetirok ngene iki. Moli gini kok. Ciri aku. Kreatif. Iya kreatif kok Jak. Iya, kreatif. Nek gak kowe nek gak iso. Ukil. Jebling ngene Jak. Iwak belum ta. Kok iwak belum sih? Kok apa yang ngarani? Apa terjebling? Enggak. Langsung anak iki. Ya cepet deh, kowe tuku 5 ngono mbok kira sak wulan ngono wis kepeki ember pisan. Yo berapa? Tapi lucu. Ukil. Gede dase karo Omah pake sampe ngomong kuwi keduki kabeh. Gawe apa jenenge? Gawe ledokno lho. Kayak iwak ngene iki. Wegah aku nek Pak ngono kuwi. Iya no. Wah, Iki lele niki sak piro Le? ora ora. Rorong kule kan ndase tok gede. Ora ketok jati. Lele mau nang isor deh nih. Apa nek dipakan lagi munggah? Iki sakti pon. Pancen cetik. Iki lah. Ora ketok. Kok ngono kok. Ora ketok. Banyak lo ijo budak. Iya iso Iki enek. Sener. Piye sepiro coba? Coba. Tapi siji, mesti iki siji kuwi sak meniki. Ya coba jajal gak apa. Karena coba. Ya sing cilik ra apa-apa, kok tuku ning apa jenenge? Tuku rong pasang sak ning ndi ngono ya Pram. Ya wis pira Lah apa kok wis. dogol kuwi. Sing penting dia iso mandi ta. Lah iya kuwi kene Urung, ora ya? roh eh. Urung ya? Musuh iso mandi. Urung sama kuwi. Kuwi cek lolos mboke. Sing lolos sapa? Yo Mosok kowe? Tokore piye? Cangkeme. Cangkem lele, Saka cepokan. cepot-cepokan. Musuh iya. Urung. Nendoke iki Kowe nek ngelolo bojem piye? Ana ndoke aja beding kremi kok. Wis nek gak iso ya wis kene golek liyane ae. Nek gak iso. Itulah aja ki bakok apa Jawa jak? Soale anu guys, apa? Wis sithik tenan ternyata. Ya paling karek 50-an lah. Ora enek 50 ya. Wis ora. Ya paling karek ku lho guys, 30 50 lah kuwi kisarane kuwi. Dikurangi tuh Biasanya kan ngisor kan kan Bancaan ya bancaan wingi. Ora kowe ora tegas sing nyekel. Yalah kaya sing nyekel ya. Aku wis nyekel, ora sing iso nyekel. Alah bu ngono kok. Ya saya. Nyawan buku. Nek ono kita nek guys golek ning apa? Di. Lho, Nek bakul-bakul lho, bakul manuk lho. Ganjar Eh, Gantine ganja. sing kuning kabeh. seneng
Jatim Rubuh. Wis lho aku tak ndelok mesti Komen iya. Jajal gedine iki sak piro kok sombong. Nilai kok. Yo nek nilane nek lele. lho. Oh iya gede. Iki lho. Lah sampe ra Aku mancing wi. Untuk tak ngono lho. Wis yo. Yo gede. Tak akan gotok wis. Ini ben anu tak dulang cacing nuki mau. Jadi kita lihat meneng kene aja. Mas, Mas ayo. Ayo, Pak. Pak wis sampe kok malah piye? Ayo Pak nih. Ya sampai teman-teman. Berone. Dan itu dua pasang dulu. Corona niki. Ya Pak, bener kita nang kabeh manusia dan burungnya. Bang, dadane sampean. Nggih. Kita kita. Biasa ya, para fokus ya. 30-an. Nggih. Kapan 100 nggih? Apa 100 Ya wes. Lu pengen warna apa, Pon? Iki kadang iki campuran karo ketek ora. Kadang. Cepat campuran ya. Ayo bisa. Tuh, ini lho, Mbak. Iki pinten? Iki padha mawon. Iki lho penting, padha dik lho. Lah sing iki, Mbak? Niku dhewe niku. Pinten bene dia? Kenapa iki niku? Iki lho mau lho. Sedih lho. Iki lho sing jambul. Sing ki loro ketoke iku lho. Iki ki lho. Mbah soe. Lah Ora beres lah. Pandangane lho tak pakane. Lah iki Mbak, sing putih, Mbak. Niku kipas. Cobaan Mbah dipakane riyen Mbah. Lemangan berapa? Sehat-sehat kuwi, Pon. Sehat. Ini kukuruk siji nak. Lho, Kan mesti lek. Nek ndelok sehat kan kurang kenapa? Iki. Wes iki nang. Wis ki lah. Apa dijak kok jas mboten jak. Iki lho kudu mawon. Lah iki ra oleh. Niku berapa? Berapa Solo? Terus karo. Oh, tak fotoan. Totoan iki, guys. Totoan jarene. Kae. Iki lho. Mbah niki, Mbah. Tapi samangan kok. Yo wareg kok buka mangan ae. kan kayak ketok gambare niku kukuruk siji. Lakune piring ora kok wong lepok. Jeneng kula niku nang ngarepe bakul. Ya yo. Kene ku wis tau kok yo. Ya kok regi siji. Dapat karo kabel motor. Kalau motor di. Taplan. Oh kaya. Apa dibabat? Kowe guru-guru ki lho. Yo Aku. Apa? Guru-guru ki asem tuku motor. Piye? Oh, Wis nyacat sapa? Aku gak nyacat. tak dono. Wonge Kayak sambate gambar, piye wonge? Piye kae? Aku Nyacat tok ora tuku. teleponi wong terus lele. Lele. WA-ne Mas Goro-goro kontene sampean ki motorku ora payu. Mbah. Walah, ojo. Walah, rusak Mbah, Mbah. Iki dilebok kok dicekel. Apa tak kontes Mbah alon-alon. Iya. Kontesnya ada loro-loro niku ada. Suwana ning ndi, Mbah? Pasar. Kiriman ke Solo. Oh, pasar. Solo. Kadung mana? Dan produk murah niku. Piro, Mbak? Iki orang iki durung belean kabeh. Lah iki duro apa? Kangge keplekan gitu. Lah nek iki kan padha. Totoan ae jeneng. Lah terus cah cilik-cilik do mriki do. Totoan, Mbah. Seneng keplekan, Mbah? Nggih. Wes, ya, bayar. 100, guys. Bayar dulu, guys. Tambah tambahin, Mbak. Ditambah. Wah. Terus. Mbah sinten? Mbah Tejo. Mbah Tejo, matur Nggih, suwun sangat, nggih, Mbah. nggih, nggih. Monggo. Wis, guys, langsung gini intan. Kayak jagung tak gegem, Mbak. Niku nggih niku. Wes, paten Pak. Oke, guys, iki udah sampai di naik. Alhamdulillah. Lah Dek, oke mbok sambut kedatangan Mas Mandar. Lagi melek Mas Dim. Makasih Pak Rara, makasih Pak Rara. Ya Allah. Pilih Pak sih. Oh, lah, sebagus dah. Saiki intan itu Intan. di syuting itu saiki memakai jilbab. Oh, terus Iya. Yo kan bernono. Iya, alhamdulillah. Berban sini tuh kan. Sini Ibu sini, monggo. Ki Sini. makasih open-open tangan seliro. Selira apa anu intan jaluke boyo? Rara.
Halo, sini kamu Kita kene. boyo apa doro? Doro. Gak boyo? Gak. Gak ya? Nih, dikasih. Nih, mau tadi gini Tan. Mau tak carikan ke doronya Mas Jaki. Ternyata doronya Mas Jaki udah sedikit dan angel dijupuk. Iklane anglita. Tapi nek malam jadi saja Malam dong. bisa. Cuma yo apa jenis kamu dadan lagi kepikiran guys. Ini tak belikan di pasar. Ya. Bilang makasih. Madu kakak ya, terima kasih. Oh iya nek Mas Rano bilang makasih Mas. Iya, sama-sama. Ini mau buat taruh mana? Yang kandang cucu. Kandangnya cucu di mana kandangnya? Ini wajibnya. Oke, guys, langsung saja kita ke kandangnya cucu. Loh, nah cucunya kan kayak cucu tak? Jujurnya mulai gak mau. Orang mulai tuh. Gak gelem. Maksudnya ya mulai Mas, agar Enggak mau di kandang. ya mendino nek ngomah Cucu tapi ya, cuma Bu? ora gelem. Cucu ku ibu ini ku panopan kudane. Ora. Cucu. Anu bejo, Napa kucing, ini? kucing Kucing. Mas Hadi ya jenenge bejo. Bejo, ini cucu gak bebe. Tulan terus, Bu. Iya lah wong dekne golek cewek. Kan lanang bebas. Ada Mas Dik. Ayo, lewat sini aja guys. Apa jenenge Intan wis gak sabar guys. Dia wis Wis apa jenenge? apa menggebu-gebu Intan ngebu Wes deh. ket dinteni kene mah ora jam rene-rene lah Bu, Mas Dim. Lah tadi kita kan setengah hari Bu. Iya, kan Jumatan, hari Jumatan. Iya lah. Mas diresi lho Mas. Ya Allah. Sol. Jadi kan buka pelangkringan, gak usah. Itu kan Ibu sini monggo. Oh iya, iya. Sini aja iya Bu. Jangan sini aja Bu. Guys. Purtan biatan. Kita Pak. Kita Udah mau bertelur ini. Weh, Tadi punyanya Mas Jaki itu sebenarnya ada yang mau apa nek bertelur, ingin Pak. iki lho Mas Dim, apa jenenge? Langsung pakan. Sosokan apa krian. Langsung nggone Pak Dapatan tuku peralatan. Kongkon nek masih lo ambek Dio. Yo. Lho kan ya. Empatan ya. Dikasih 4 biar apa itu lanang wedok iki sing lanang di sini Jak. Engko gak tukaran Mas. Nek tukaran bisa. Iso kondase. Ya Tan yo, nek tukaran bisa ya. Rusak ya. Nek bisa piye Nek ta? bisa piye? Nek bisa dorone piye nek tukaran piye? Kelindase mengan. Kita nanti sini loh. Yuk Tan, anjari ini, anjari ini Ben yuk. Ya, wes, Ke sana. yuk. Ikan dorone empatan. Empatan. Mau buat namai siapa? Satu siapa? Jenenge sapa kuwi? Gak ero. Gak apa-apa, nyebut aja satu siapa namanya. Ya senenge sapa sekarepe Intan? Siapa? Lho maksudnya sing bener dikeki jeneng sapa? Apa Mbah Mo sapa koyo? Iya. Satu Mbah Mo. Koyo Pendowo 5 karo sapa? Sapa siji? Satu Mbak Mo, satu lagi Bang Udin. Bang Udin. Satu lagi Wes. Sapa ora karo Intan? Mbak Sumiti. Yang Wes sakarepe siapa lagi? Isen Mas, dekne Isi. Masih malu. Ibu, jenengan punya baskom untuk wadah jagungnya ini. Nanti Intan beli jagung Tan ya. Nah. Iki sing wedok ndi? Wedok kabeh jire. Jajal Rene, jak Rene. Aku apa ini? Rene. Ditekoki. Sing di Ini sini. kayaknya nih. Aku gak pati apa lagi nih. Gak yang kecil aja, Bu. Yang kecil Gimana? aja. Iki lho. Pon. Ada cucu. Ada cucu aja. Cucu ada lho, cucu gelemangan kok. Nek lanang loro yo iki lah paling kayak wis ngisor kae. Nek lanang sing gede. Ndase gede nan. Cedakno, Pak. Ana wedok iki piye jan. Kasih minum Tan. Haus nih. Arak iki lho. Kok iso tapi enak sing diklanang ke parfum le. Iya. Iki lho jare tutup buta arak. Cepat iki lho, Celok. Ya, harum parfum laundry. Oh wis diganti ki Mas Andre yo. Pinter. Ngerti. Laundry. Coba ini gini. Iya, Ji. Itu udah apa? Lele kok arep pon kok. Sini ta. Oke, ini kasih minum, guys. Kurang berapa? Kisah Bisa meneh. buat mandi juga itu nanti. Dah dulu gak apa-apa lah. Beki kok kepleset kejegur nih. kejeger efek-efek. Iki lho jak lanang kita nek iki. Lu udah sebetek belum? Sampai sing kisah. Nah, kebesaran nanti malah.
Terus ini. Nah, sing isore judulnya karo sing dhuwur kuwi. Sing putih ireng. Ya kene le. Ngisor kono pojokan ngono lho. Nah, Tapi yo. Kita seneng ora? Seneng enggak ada ini lho kan. Ben gak panas. kerja. Tak gawene susu-susuan ngono ki lho Mas. Iki gak Kecap yo ngene. Ya tunggu ya. Ada apa pakan? Iya. Pokoknya mikirnya mana Saya baca Bu. Nanti aja Bu. malah mau kebun Mas Jaki malah. Mas Dimas Bu. Dimas teh sampean barang kabeh Mas Dimas, Mas Jaki, Mas Mandor, Pak Erara. Iku ki gak keloloten dia Mas gedeng jagunge ngono. Nek Bu dipilih dhewe ya Bu. iki kan Wes cek. nek ngarep tak kek koyo ngene iki yo. Walah, durone ragam disingno tan niku tan. Apa kacang? Emaneman Itu soalnya. malah seneng. Kacang hijau Dene deh. yo. Seneng Dene kan ngisik. Nek kono kan cara mono ki tumbuh-tumbuhan angel to kok. Kacang ijo makan dipakani kacang ijo kenapa? Doro kuwi ngising kok dipangan neh. Enggak Mas. Nggih, kan ora ajur kuwi. Ora kacang ijo Ya, Mas ajur, deh. Oh, boleh Mas. Campur, Intan lho campur. wis disiapno intan lho. Berarti Ini ini sak tan. kilo. Ini dari Arab dah habis itu, Bu. Tak ngenyehno Mas Dim. Oh. Aku kan gowe iki Mas gowo 2 kilo lho Mas. 2 kilo Mas Mandor lah ning kopre buke tak isane koperku kopre intan. Iki cek ngenyeh kuwi. Iki tuku neh Bisa sakmene. akeh, guys. Ya udah. Iki cek sakmene. Nek kacang hijau ini terlalu mewah, Bu. Nggih, untuk doro seperti ini mungkin jagung aja lebih murah. Ora le, sego berkat. Masa gak berkah. Ah tumpeng ya nek. Kok terlalu mewah yo. Maksudnya Maksudnya Eh, doro ambek kyo, jagung ambek kacang hijau larang ndi? orang kacang ijo. Lah iya le. Kacang ijo pinten, Bu? Kacang hijau sak 1 kilo. rapat wingi ki 5.000. 5.000. Terus berapa? Rapat, ya, Lagi sekilo. Sekilo 20. Ya mesti digo campuran ae. Iku campuran ya. Ah, Lho ben yo ngono aku kok Dioplos ke jagung campuran. apa? Tak kok jagung Iki ciri-ciri baji ngono lho. kuwi. apa bedane? Lah ayo. Orangnya enggak pelit, ngasih makan binatang. Ayo. Sing pelit ki kowe. Lah aku makan binatang yo ora peliti. Endi binatang? Iki. Ya Allah. Amok. Amok. Astagfirullah. Cukup ki, Dar. Cukup ki. Enggak. Tapi Saiki ya. astagfirullah. Kok tak kayak aneh-aneh tau? Ya udah, ini Bu, Jepon ayo di depan yuk kita guys, kita pamitan teman-teman. Panas soalnya yuk Pak ini Pak. Masa kasih minum? Weh, Dikasih minum tas guys. makasih Tan ya. Minum dulu teman-teman. Dia mau di mana? Ya. Ya cupuk, cupuk no kok. Yung sitok wis syarat. Ini minum dari Arab apa Tan? Gak le. Dari Arab. Boten. Kowe berendem. Ijo tenan mo. Yo, botol mau. Tenan. Oh iya. Oh. Tak ada yang Bisa bercolok. Cok. Lah yo anae. Pinara. Sok. Bu, Jepon, saya mau izin karena apa itu kita mau ke mana? Keran blato. Amin. Amin le. Ikan Iya, dari doa lho Le. Nah, Apik kok Mas Mandor iki dadi doa lho Le. iya, Tapi amin. aja oleh, Bu. Kenapa? Hilang. Apa iso ilang? Aja tersesat engko le. Oh, lah. Kok tuku kuwi lho karet iki. Sing enek remote kok dadi pameran doa-doa wis tertarik kan, wis ditarik neh ngono. Ditarik sinten? Yo karo sing gowo remote, pamer sing gowo remote Mbak Indah ora lah nek. Tak kan ditarik ngono malaikat. Yo sudah. Saya pengen mangat wong wes. Ayo kene. Lah ra ilang kabeh. Iya le. Lho nek aku bicarano yo sepurane keges. Kenapa? Urung mantep. Orang Urung sep- mantep. Jangan percaya. Ngajar, lah yo kita tantang. Ayo wong wes. Oh. Nek aku wis kasih. Budali yo, budali yo. Budali kuwe le. Eh lah. Kowe ra. Lho ben baik. Lho kok tak nyeplok ke pelana. Ya Allah, Pak Irarai. Tapi tahu kan Pak Lara ayo. Ya Pon, kita mau ke Makasih. Nggih, kita mau ke Randu Bu karena apa itu sepertinya ada info terkini itu di Randu Blato itu ada kebakaran rumah. Berapa? 3 kakak. 8 sampai 8 rumah. 3 kakak terus sampai 8 rumah. Apa itu rumah? Terus Didoakan saya kebakaran semoga diberi ketabahan dan amin. Loh, berbicara sih, semoga yang mengalami musibah diberikan kelancaran, ketabahan, Kelancaran dan ketabahan. kesabaran, yo, Amin, tetap amin. semangat. nggih. Anu ya wis guys, dadi begitu dulu saja. Intan selamat
apa jenenge mangopeni doronya tadi Mbak sapa? Mbak Lowo. Jenenge ora maju ngono. Bu Yuni. Iya jenenge sapa? Bu Yuni sapa neh? Mbak Dewi. Mbak Dewi terus Mbak Sen. Mbak Ses. Sitae Mbak Kakung. Mbak Kakong. beber pisan dore jenenge Mbak Ses. Ya pun Bu, kita mau pulang dulu. Terima kasih banyak. Wah, Pun. Jenengan apa itu masak aja di rumah. Kita kan mau perjalanan jadi. Iki kok arep, Bu? Arab perhatikan loh. Arab ya, Mas. Ya pun Bu. Makasih Mas Dim. Nggih. Makasih. Bu. Suwun. Mas Assalamualaikum. Madun makasih loh. Mas Nggih. Jaki, Mas Dimas, Mas Bisa. Sarah. Ya. Terima